motor Devi. Pripun kang niku? Masih durung percaya karo janjine kita baikan toh? Kula sih durung percaya ning sampean sebab sampeane durung ana kepastian karo wong tuane kula. Terus kang niku kudu ngomong apa supaya Dok Devi percaya? Kudu percaya karo kula karo sampean. Ku sampean kudu ngomong ning wong tuane kita. Kang niku kongkon marek dikit anak. Tapi kang niku ge masih pengin demenan toh kaya.
dong pasti ngomong karo wong diwaya tok kepi sing pasti sampean dong